Assalamualaikum batur-batur kanda jurig. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning Tabir Misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien. Kanggo kandahan dina kien ana cerita sing kang sodikin ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Anjatan Indramayu. Kang Dikin ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke ning tahun 97 waktu kuun Kang Dikin ki masih kelas 5 SD aja. Nah, lamona acara TV wis dunia dalam berita, artinya kan wis jam 9 bengi je ya. Kone ki Kang Dikin ki dikon turu, kenang bapane ki wis jakin turu je mana ya. Iya je Pak, jadi ya Kang Dikin ki turu lagi enak-enak turu ning salah sawijining bengi, dadi ki lawang ki ana sing gedor je. Dog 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 dog. Dog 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 dog. Ya Kang Dikin kan lagi turu karena suaranya ki ganggu berisik, jadi Kang Dikin ki tangi. Nah waya Kang Dikin metu sing kamerane, Kang Dikin ki turu ki karo kakange sing nomor loro aja. Ari kakange mau tangi ora apa, sing tangi ki Kang Dikin. Kang Dikin kan buka lawang metu sing kameran, emboke ki karo bapane gak pada bae metu sing kameran je. Padeleng-deleng kah sapa je yakin je embu je Pak je jare emboke Kang Dikin nek wis Kang totong diladeni lamona ya wong harapan mertamu mama saya tengah bengi kayang kenen jaka langka dina awan bae toli ge lamona semisale wong harapan mertamu seora-orane ge ya ngucapaken salam bu nyeluk arane dheweke joraang kin mah ora aja mung gedor-gedor lawang bae. Iya sih je ya wis engko jange penasaran pengen deleng aja dibuka aja Kang lawange jor jare mboke ki ora mung ngarepan ngingok bae sing ordeng sing gedor lawang ki sapa aja. Tadi ki kenang bapane Kang Dikin ki diintip sing ordeng mung bae kan ning ngarep omah ki ya langka sapa-sapa aja cah. Memang suara gedorane ki wis mandeg. Suarane wong ngetok lawange ki wis mandeg. Mung bae waya diintip ning ngarep ki langka sapa-sapa. Dadine kan ya bapane Kang Dikin ngomong langka sapa-sapa aja. Ya wis cek ang manjing. Nah ning kene ki ya bapane Kang Dikin ki ora panik, ora prewen soalnya malah umah ki ya ning gendelane ki wis ditralis cah. Lamun semisale wong sing gedor lawang mau wong sing duwe niat jahat arepan manjing mung jero umah ya kan bisa netralis ya dari ki kangelan arepan manjing mung jero umah ki. Lamun arepan dicongkel ge lawang kayane ki ya suwe soalnya mah kayune ki kandel ya. Jadi ki ya lumayan tenang ditambah maning antara ruang tamu karo ruang tengah ki ana lawange. Nah, dadi ki ya disosi maning kon ku double ka. Tas kayang kon ku wis ken je turu maning. Nah, Kang Dikin ya manjing maning muncul kamerane. Ari kakange Kang Dikin mah ora ya rebuh je, gluntung bae ka. Nah, wong tuane Kang Dikin gak pada be manjing maning muncul kamerane. Lawange ki ana sing ngetok maning je. Dog. Kang Dikin ki krungu mung bega jalankin mah rada raki yang ngarepan tangi ki. Nah krungu suarane emboke karo bapane ngomong Kang je kayak suarane Iman je ya Kang. Nah dadi Iman ki kakange Kang Dikin sing pertama. Iman ki je ya Kang, Iman ki ya wis usaha ning Jakarta dagang Kang rantau. Ya kayak konon jare emboke ki kayak suarane Iman je ya. Iya aja kayak suarane Iman ya wis acak jadi buka lawange. Nah tadi ki ya dibuka lawangnya kan ki Kang Dikin mah mau ngrungu ceritane sing wong tuane bae soalnya mah Kang Dikin ki ya wis ngantuk dadi ki ora nemoni Kang Iman ora apa jare bapane Kang Dikin suwise cerita ki bengi kun ku lawang ki dibuka karena suarane Iman dadi kan ya dibuka memang bener Kang Iman je sing tekaki man je bengi-bengi jaman balike iya je Pak memene manjing jor dadi Kang Iman ki manjing jero umah ngemanjing mung jero umah bae nganggo sepatu je Kang Iman ki manjing jero umah nganggo sepatu raine ki katone ki lesu awake ki radakan kuru kayane ki ya kepegelen embus yake pikiran je. Nah terus ki Iman ki buka sepatune bagian ning ruang tamu sewise ning ruang tamu terus kan ya Kang Iman ke ngomong nih wong tuane Pak pegel je Pak pengen turu ya wis je anu jenang istirahat be dikit je gampang ngobrol masuk iki maning. Iya je Pak. Dadi ki Kang Iman ki manjing mun jero kamerane Kang Iman ki ning ngarep je ning ngiringan ruang tamu persis ka. Kamerane ki ning ngarep Kang Iman ki ya manjing mun jero kameran. Nah tas kayang konon ya wis lawange disosi maning kenang wong tuane Kang Dikin
terus ki wong tuane ya manjing mung jero kameran istirahat. Esuke Kang Dikin kan tangi arepan mangkat sekolah, takoning bapane, "Pak, lagi bengi Kang Iman balik ya Pak?" "Iya jakin jira krungu." "Iya krungu mung begar arepan tangi ku ya masih ngantuk pisan reangku." "Oh sakine Kang Imane mendi?" "Ya masih turu jening kameran." "Oh masih turu." Ya wis lah nda temen jor jare Kang Dikin ki. Nah dari Kang Dikin ki mangkat sekolah. Waya Kang Dikin balik sekolah takon maning, "Pak je Kang Imane wis tangi ta durung?" "Durung jakin masih turu." "Tangekaken sih je pareng pengen ketemu." "Ya lo sih bae sing nangekaken jera kan jadine jora." "Ya wis jang koreng sing nangekaken." Dadi ki lawange diketok kena nganu ki kena Kang Dikin. "Dok Kang Iman wis awan je Kang tangi." Mung bega langkah semaur ya, langkah sing semaur sing jero anu ki, jero kameran ki meneng bae kasepi bae. Diketok maneh ki, Kang Iman tangi je Kang je wis awan." Nah karena langkah jawaban apa-apa, dadi ki lawange ki dilongokaken kenang Kang Dikin. Waya lawang dibuka, Kang Dikin ki nglongok ning kono ku langkah sapa-sapa aja. Langkah sapa-sapa. Apakah Kang Imane langkah? Dadi kan Kang Dikin wewarah ning bapane, "Pak, Kang Imane gak langkah je Pak." "Langkah jakin, sing bener." "Iya je Kang Imane gak langkah." Waya diingok maning kenang bapane ya memang iya langkah Kang Imane ki. Mendikaken je ya Imane apa wis miang dolan lagi esuk ta prewen je. Ya wis lah enda temen jaman der Iman kan wis gede. Jadi ki ya bokatan wis miang dolan mung bega di enten-enten iki sampai sore ki ora balik-balik. Jadi ki ya emboke Kang Iman ki nglati takoning batur-bature ka bokatan anak Iman lagi dolan. Mung bega jare batur-bature ki malah ora weruh lamun Iman ki habis teka wis balik ya. "Balik kapan sih je bi Imane?" "Lagi bengi je sih raja anu je cah." "Apa gareang orang deleng je?" "Oh ya mbu je." Tadi kayak langkah sing nyampaki Kang Iman ning desa kunku. Ya wis lah nda temen dienteni sedina ora balik, rong dina ora balik. Ya wong tua mah pikiran je ki ya senajan Kang Iman wis gede ga mendikaken bocah ki sampai akhirnya ning dina ketelu waktu kunku ana mobil mandeg ning ngarep omahe Kang Dikin. Nah waya mobil kun mandeg sing jero mobil kun ku mudun ya bocah nom-nom salah sewijine ki Kang Iman. Mung bega Kang Iman ki kondisinya ki ya wis kurang sehat ya. Jadi Kang Iman ki ya wis di apa ya diraya-raya kah di papa mudune ga kayaknya ki wis ora sanggup lunga dewek. Nah digawa manjing mung jero terus ki ya karena ning jero kameran kan jero kamerane Kang Iman kan sesek toli peteng. Jadi kasurnya ki digelar ning ruang tengah, Kang Iman ki dikedengaken ning ruang tengah. Nah ning kono kan ya bapane Kang Iman takon-takon ning bature ki Iman ki nang apa. Iman ki puyeng je anu je Pak je wis oli pirang dina, wis oli rong minggu je. "Iya mung bae lagi telung dina sing keliwat Iman ku balik meneh je mung umah masih sehat ora puyeng ora apa." Nah jare batur-batur ki orang mungkin je Pak soalnya mah Iman ki ya masih ning kana je puyeng begang gluntung bae ki wis oli rong minggu masa ya bisa balik dewek kan. Dadine kan bapane Kang anu Dikin karo mboke kan papandeng-pandeng berarti bengi kun sing balik kudu di Iman je toli lamun sing balik dudu Iman ki sapa aja ya. Ya wis lah regel konon mah ya singkat cerita ki yang ngucap nama matur suwun apa keluargane Kang Iman ki karena Imane wis diantrakan balik. Nah batur-baturan Kang Iman mangkat maning ya mbu mendikaken meng Jakarta mbu sih meng desane ora weruh. Intine mah Kang Iman ki ya karena sakitnya ki nemen digawa meng rumah sakit apa check up segala macem. Singkat cerita seminggu Kang Iman ki ora kuat ya. Akhirnya ki ya Kang Iman ki ya ninggal. Nah sing mantak gawe sedih Kang Dikin. Dadi ki ya kan Kang Iman lagi daud digawa balik mengumah kan masih bisa melek, masih bisa ngomong senajana ngomongnya angel ga. Kang Iman ki sempet ngomong nih Kang Dikin, "Nang jakin." "Iya ja Kang ya." "Ampura Kakang je nang ya." "Oh Kakang ora salah apa-apa aja jare Kang Dikinnya ki." "Ampura Kakang balik-balik ku yang repotaken ira aja." "Oh ora aja Kang, sing repot masa mak karo bapak yang mau repot ora apa aja jare Kang Dikinnya ki kayak konon. Nah Kang Iman ga kayaknya kok sempet mesem waktu kuwenku. Nah orang nyangka lah mau Kang Iman ki ya langka umur gitu. Ya Kang Dikin apa ga tampune ki ngenes sedih.
Nah sewise Kang Iman ninggal ya wis dimakamaken, dikubur segala macem. Nah kedadian horornya ki justru wis liwat sing wis liwat seminggu kah, wis liwat sing mitung dinane waktu kunku bengi Kang Dikin ki lagi ngedeng ning kamerane. Nah kakangnya Kang Dikin sing siji maning kan wis turu. Kang Dikin ki ya lagi ngedeng ning kamerane, lagi ndelengaken menglawang, lawangnya ki ora diileb ke lawang kamerane. Kang Dikin ki ndeleng, Kang Iman ki liwat ya. Kang Iman ya. Tadi Kang Dikin kan niburi ning gurine ki. Nah waya Kang Dikin metu sing kamerane, Kang Imane ki wis langka. Kang Dikin ki ora kelingan lamun Kang Iman ki wis mati ya. Apa Kang Iman ki manjing jero kameran. Tadi kan ya monokaken mengkamerane Kang Iman. Ora kau sim buka lawang ora apa, mung bega ngetok. Dok. Kang Iman jora. Diinggang kenang Kang Dikin ning jerone ki ana suara musik ya. Soalnya mah Kang Iman ki ning jero kamerane ki duet tip kompo kah, biasa nyetel kaset bajakan ya. Nah biasanya ki Kang Iman ki nyetel lagu-lagu ya pun gaya krungu diinggang kenang Kang Dikin ki ana lagune dok diketok nih Kang Iman ya langkah sing semaur langkah apa diketok maning dok Kang Iman ya ya wis lah ya tadi ki ya Kang Dikin ki ya balik maning. Tadi ya sebenarnya mah Kang Dikin ki ora kelingan ning Kang Iman lamun Kang Iman wis mati ki gara-gara ya memang Kang Dikin kan sering ditinggal Kang Iman usaha meng Jakarta. Jadi ya amprok apa gak arang ning omahku ku arang jora mulane gaya ya rasanya Kang Dikin mah Kang Imannya ki lagi mangkat meng Jakarta lagi mola kayaknya ki balik tak preven je kakang ki. Nah karena bapaknya Kang Dikin kerungu, bapaknya kan ngelongok ki Kang Dikin kin lagi apa aja ira je Pak Kang Iman ning kameran je balik kapan je ya balik kapan apa nih Kang Iman ning jero kamar nyebut je kin je astagfirullahaladzim ya kayak konon apa sih je Pak ya Iman kan wis ninggal jor. Nah ning kono ku ya Kang Dikin ki astagfirullahaladzim. Iya je Pak, hari ngenes sedih apa mah ora mung bega kaget. Pak reng ku temenan je Pak, mau ku ndeleng Kang Iman lunga. Tak tiburi kayaknya mah manjing mung jero kameran. Ya buktinya ning kamerane kan lah anuna tipe muni je Pak. Berarti kan ana wong jor. Nah kenang bapaknya ki dilongokaken lawang kameran kun ya langkah sapa-sapa je. Tipe gak mati. Ku yakin ya langkah sapa-sapa. Wis jalan mau nang rungu apa-apa maning tong dirongokaken. Iya je Pak jora-jora Kang Dikin ku nantas kaya kon wis lawange dileb embenek yang anak kedadian maning gitu. Jadi ceritanya ki ya sore ki ya entah sanu kah entah sebal-balan Kang Dikin ki balik mengumah kan ya buru-buru arep panadus. Nah liwatnya ki liwat mamba kamerane Kang Iman ning ngarep kan kamerane Kang Iman kan ning ngarep iringan ruang tamu liwat monokaken lawangnya ki masih melongo. Karena lawangnya masih melongo, melangnya kan gendelane masih melongo. Jadi ki arepan diilep gendela apane ki. Kena Kang Dikin ki. Nah, posisinya kan lawang kan melongo ki separo, ora full melongo ora apa. Ning gurine lawang kun ku ana kasur, ana dipane Kang Dikin kana ranjange. Nah, waya lawangnya dilongokaken full, dari kan ranjangnya katon. Nah, ning dhuwur ranjang kun ning dhuwur kasur ku ana sing lagi ngedeng, ana sing lagi ngluntung bae. Mung bae ga sing ngluntung bae ki ya wujudnya ki duduk Kang Iman gitu. Wujudnya ki pocong hari raya pemambuh ora patia jelas karena jagatnya wis mulai radakan peteng wis erep-erep kal jagatnya ki sing pasti makung ku pocong lagi ngluntung bae Kang Dikin deleng ki mlayu mengguri ketemu karo emboke kenapa mlayu ki ning jero omah mah Kang Iman dadi pocong wis ngomong padu metu bae jor iya je mak ning kameran ning ngarep je mak ndek deleng jor emboke ki ora wedi aja emboke Kang ki Kang Dikin ki ya karena anaknya dewek sih orang ningan apa sih ngarep diwedeni tadi ki ya emboke Kang Dikin monokaken meng kamar arep ya diingok ya wis langka karena wis langka ya lawang apa gedilem ya dia omong wis langka aja kandani sapa-sapa aja yakin masalah kian ki iya je mak nang apa sih ya krunya melas je Kakang Ira kan wis tenang ning kana masih harapan dikandak-kandakaken bae jora kan durung tentu kakangnya Ira aja iya je mah anune mah nah terus kaya kon wis sejen dina maning ki anak kedadian maning aja embuna ngapa sing deleng ki Kang Dikin bae padahal kan masih anak kakangnya sing siji maning jora mung bega sing sering pisan deleng ki Kang Dikin je Kang Dikin ki jagat ki
wis jam setengah 10 karena malam minggu kan ya mereka sampai setengah 10 turunnya ke niatnya kok jam-jam 10. Kang Dikin ki pengen nguyu mang kamar mandi mengguri umah ya dewekan bae aja. Nah kamar mandine Kang Dikin ki batane ki ora full tekang dhuwur kan, jadi lamun ana wong adus ngadeg katon gulune ki mung dhuwur ki ning kono ku katon ka apa maning wonge sing ning jero kamar mandi ya dhuwur doglong jora. Nah Kang Iman kan doglong, jenate Kang Iman ki doglong. Nah waya Kang Dikin monokaken ana sing lagi ning jero kamar mandi nglayeg bae aja. Kang Dikin ki wis pengen pisan nguyu kan ana sing lagi nglayeg bae ning kamar mandi. Kang Dikin ki ora kelingan maning lamun Kang Iman ki wis mati. Memang ya ndase ki ndas pocong ya ndas pocong. Nah Kang Dikin ki ngomong ya prasangkane Kang Dikin makun ku kakange dewek ke jen Kang Iman. Kang jagian Kang gantian jerenge ki wis ning petit ora kejagan jor jare Kang Dikin ki. Nah si sosok pocong kun ku nyelinguk meng Kang Dikin ki gedege ki dek tek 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 kayak patah-patah kan dase ki dek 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 gedege ki ya alon-alonan. Nah wayan jelinguk meng Kang Dikin rupane ki raine ki ireng ya, matane ki bolong ngembuh langka matane raine ki ireng. Nah Kang Dikinnya kan sasa kan ya arepan bebalik ya awak ki masih ngadep mengarep tapi sikile ki pengennya melayu mengguri dadinya kan akhirnya ya kebabit. Kang Dikinnya ki niba aja breg. Nah waya Kang Dikinnya niba bapaknya ki kayaknya kerungu bapaknya melayu mengguri ken nang apa aja ken pak iku je pak. Nah bapaknya ki sempet nyebut astagfirullahaladzim je, berarti kan bapaknya ndeleng jor jare Kang Dikin ki bapaknya ki sempet nyebut astagfirullahaladzim jor. Nah tas kayang konon Kang Dikin ki nyelinguk mengguri wis langka wis ayo mancing je ken ira ku teles je srawale. Iya je pakaiannya merangking ngompol mau nega wis ora kejagan pengen nguyu dewedeni pisan je kenang Kang Iman je. Aja padu metuk bae ngomong dudu Iman dudu apa aja kuno dudu Iman je pak. Iya ireng deleng ta beli je raine ireng je pak. Ya iya kakang ira maraine ku ora ireng ora apa je bokot je pak wis dadi pocong mah ireng beli je kakang ira mah beli dadi pocong beli apa kakang ira mah wis ninggal wis sajen alam sajen dunya je kun mah dudu kakang ira dudu apa. Oh iya je pak wis aja kandani sapa-sapa je ya. Iya jare Kang Dikin ki dadi ya Kang Dikin ya teles ngompol je ganti serowal apa dibaturi kenang bapane ning kamar mandi. Nah bersih tas kayang konku alhamdulillah langka kedadian bengine ki turu biasa bae mung bae rupa-rupane ki Kang Dikin ki ora kanda ning tangga ora kanda ning batur mung bega ngakune wong ki ya pada bae jendeleng Kang Iman jaman kadang ki lagi dodok ning arep umah kadang lagi nglendeh ning iringan umah nglayeg bae korong lendeh meng tembok. Tadi ki akeh wong liwat sing ya jare nanggui Kang Iman ku. Ya karena ngerasa ya mulai ganggu ning keluargane Kang Dikin. Dadi bapakne Kang Dikin ki konsultasi ning wong sing ngerti enake ki prewen, carane ki prewen. Nah, sewise konsultasi ya dianakna ritual apa segala macem jare ki wis beres kabeh. Nah, mung bega simbah dukun ki ngomong kin nang apa masih anak sosok sing nyerupani Iman padahal Iman kan wis ninggal wis mati wis beda alam. Iya je mbak dukun kun kudu apa gara-garane Iman ki ninggal ya kenang ana sing gawe je. Iya nah sing diperintah kongkon nyelakakaken Iman ya karena Imannya wis ninggal jadi dheweke ki ya bingung je ya nyerupa dari Iman mundar mandir ning umah ya bingung karena Imannya kan wis ninggal jor. Jadi ki ya sosokun ku masih ana durung ditarik kenang wong sing ngongkone ku. Nah ngomongnya mbak dukun maka yang konon mung bega bapane Kang Dikin ki ora langsung percaya 100% ning ngomongane mbak dukun ora langsung ngandel ya soalnya kan galuwong dua prinsip dewek jora. Ari prinsipe bapane Kang Dikin Iman ki ya ninggal karena memang wis wayahe wis waktune aja duduk karena ya disantet duduk karena prewen ya karena memang ya wis umurnya wis entek ya kayak konon mulane ge ya pengen nembah dukun makanya ki ya didedawa supaya duitnya metu tambah kayaknya mah mung bega kenang bapaknya Kang Iman ki ora di stop wis lah sing penting mah sosokunku wis miang orang ganggu ning kene maning orang ngaton maning orang nimbulaken fitnah aja kayak konon. Ya wis tas kayang konon ki ya sosok sing dadi pocong pun ku wis relok ngaton maning
ceritanya gak pragat mung semono bae. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrungokna mangasep kanda. Mudah-mudahan ya bisa ngibur ceritane. Semisalnya anak kata-kata sing ora enak dirongokaken yang jaluk pangapurane bae akun mah. Jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh. Reang pamit undur diri. Assalamualaikum.